Sampe menungso sampean iki aku ora enak sing belan aku ta ora. Ora. Belan ono ya ora enak opah wae. Opah tutup mulut iki ora enak. Ora enak ora gablek opo-opo. Ora gablek opo-opo wae. Kowe lak karamu kok sawenang-wenang to lho. Wah, kowe ngadek kowe iki larang-larang aku nakono pinakene iki bengi ora enak keterangane. Ayo. Yo kowe jenakene tarinen sedok pinarak nggon kono lho gawe sak mulo kanti pengen apa pengen bar apa lanjut ngono lho. Bar. Bar seneng kowe. 10 juta kok. Kene iki tak prei dhisik. Wong iki negaramu. Ana negaraku ki aku wis. Ning desamu dhewe ora gelem nyambut gawe. Wis gumoh nyawang. Wis gumoh nyawang. Lah nate ada gumoh-gumoh kaya ngopo pancen yo. Wong iki kaya ngono. Ya wis bebetu aku ya wis kaya ngene. Arepe piye meneh aku tak menyemak saka kono wae. Pak swara ya ra duwe swara. Pak swarane ya basa, pak rupane rembe. Ningetan, ningetan nene sisi. Terus wet-wet karo aku droko lho ya. Ora. Ana plesin, wong ya ra minto. Ya, plus kuwi wis renek encare mu. Enek. Wis ora ana wong. Ana, sampe gelem tak dadi plesin sampean ora? Mok wis raso. Aku ki wis raso. Bapakmu lho. Apike nggo napa? Apike nggo napa? Apike gun wajahe. Wah. Ajari. Wajahe plus. Wajah ya. Saking plus e gene ngene. Plus kabeh. Plus remuk iki. Remuk ae yo pian tau melok sikene kowe lho ya. Iya ya. Sudah sembrono. Aku dilihanku sama sio-sio gak bangga. Kenapa sio-sio? Kowe rong menangi aku, cilianku biyane rong menangi aku. Wes to. Sampeyan ngedusi aku sama nutup lirik cedeng. Ora tahu jawab kowe. Ora kelingan ngono kae. Dari ramenanian gitu ngono kuwi trauma terbesar tak eling-eling lho sampe saiki. Kayak dudu buku to. Iya tak kok kok ibu bareng iki lho. Lah tak kira bukmu tuh tak leblebne. Ya Mas, bakune mumpung ana anak wedok yo kene disembuyung dulur akeh. Bakune dikatakan yo wong sono ageng. Yo sak bisa-bisane yo lelikuran dulur kene ngalah berkahe. Pepundian kene men awake dhewe awet nggone ngudi nggon bak seni yo Mas. Yo. Kula ming borong kersa panjenengan, kula tak wangsul teng habitat kula. Ora iso. Isin. Ora iso. Ora iso. Kalau nak kacung munggane niki kudu nyanyi. Nek gak joget, nek ra nyawer. Lha wis to, sradian to bosok suaramu ora apa-apa. Aku wis ora iso kene biyen kae aku trayo ngentekne panggung jaman sakmono karo rongono nang karo bapakmu ning saiki wis remu. Ya wis nek saiki wis remu berarti nyawer iki. Nyawer badok nek nyawer kowe. Badok ora enak. Dari suara wis ora memper, rungu ya ora payu. Duit ya ora duwe. Rogo ya wis enak. Wis, pe apane ya jari. Ayo, wong pe apane wong. Ya blak apa udah kaya ngono kuwi. Ya apa sangen tak go mulih, tak dititen tikus. Ya balang. Dititen tikus sebenere. Barang-barang ra penero e. Iki ora tau. Apa lewat gosok kowe. Jenggo nganu jagung apa? Nanyon lho. Biji lho. Ya. Napa kok biji? Nyanyi raisa kok karan biji. Karo ngenteni kuwi lho. Para-para sing dong pinarak njaluk apa? Njaluk lapor lagune apa, Dang? Ora iso. Ora iso. Ngono gurune kok iso dadi iki. Iki saiki wis rame apa-apa nampas ora metu tak kandhani. Amin. Ben ra iso ngising. Pas
Sudah nyanyi ya? Nyapo bener. Iya ya. Kowe loro-loronan nek iku. Oh, kowe aja loro ae. Kowe aja loro. Wong sakmu itu kae ya ora rabi. Akrul sewu ya, Mas. Saya itu manusia berprinsip tidak akan menyakiti seorang wanita. Tapi lera menyakiti. Penagum wanita, wong wedok ki ayu rasa direno-renane, disemak, dinikmati, dilihat, disawang. Ora rasa dirusak. Apa pengen nyawang to? Tapi dadi ese to. Dadi apa? Tenan nek omo cucuke lho tenan. Kok iso? Berarti kowe nyawang to wis marem. Kermenan kemareman ki ora ming demok nyawang wis marem. Lah dalan, wis senengane kok nyawang to anggere wis nyawang iso duatine. Mergo isane ming nyawang arep templane ditempleke apa? Ngono lho Mas. Nek ngono ya delok gambar tok ae to, Plong. Sampe menungso sakmene iki aku ora enak sing bilane aku to. Ora. Dibilane ono ya ora enak upah wae. Upah tutup mulut iki ora enak. Eneng ora gablek opo-opo. Ora gablek opo-opo ae. Kowe lak karamu kok sak wenang-wenang to lho. Kowe ngadek kowe iki larang-larang aku nak ngono pinakene iki bengi rene keterangane. Ya wis ben yo ngono. Wis tak kok larang. Lha kene yo ora golek duwe ya golek sete nyapo. Sat-sat apa dinggo set nek enak isine meng lodo tok. Lha wong panen kono lho. Panen apa dongkol mlocot kuwi. Emosi aku ngene iki. Emosi. Oh, iya. Emosi Iya. Piye lek aku ngatek terus piye? Penantang gelut apa piye? Santang menantang aku ngrumangsani jelas wis ra iso apa. Alah, alah wong ngadeke kerangka-kerangka dikeki kumat kok. Aku iki wis ra iso apa. Aku ngrumangsani, Nduk. Kowe iki cara polah iki cara nganu cek. Iki lho. Ra iso keri. Kowe iki iso wae. Iso mule iki kowe. Bolo ikan salindri ya. Bagiane sak gelas e tak go modal. Modal omongan. Mati baru cakel wae. Sampe kene. Bapak iki itu anakku pernah putu. Eh ngono. Ya weh, jenak kene tarineng sing do pinarak nggon kono lho gawe sak mulukan iki pengen apa pengen bar apa lanjut ngono lho. Bar. Bar seneng kowe. 10 juta kok. 10 juta mah sak grogoti kabel. Lah dene gelem. Gerap ayo. Bayarannya ora gelem nek rebut ini moh. Kowe iki pedingan, Nduk. Biyen nalika semono kabeh iki kegawa saka titi wanci titis. Iki titisku. Wah. Wong sakmene iki gak percaya lek iki titisku ora percaya. Ketemu pirang perkara kowe iki. Eh, Kom. Kowe wong edan kok titise moh. Lha kula niku sak estu titisane niki sak estu. Kula gendeng niku lenggih nitis niki. Kowe gak gendeng larang-larang regami lha tenang omongi. Dadi prestasimu tak akoni ngene. Pek gembolaku jek ta. Nggih, jek gembolan sing pateles kae ta. Aku ora sempat bacin nek dibek. Lha wis ngerti basin yo mbok saki. Lha jare wi ben iso lari. Ya yo lari lari senang kok. Lari senang. Kok ora sadar yo. Wis pake tanggane yo. Cepen ana sing sing pake tanggane sing pake longan ae iki. Yo niken tinimbang aku kingkup kewirangan kok kene yo. Yo. Eh guyu kok ora kati debok. Aku kan dalam pegel tenang ini. Ayo duet. Duet karo sapa? Duet karo aku toh.
Mosok sampe biyen karo Mas Pur. Aku ki wis tuwa ning cara nganu kuber masa-masa ka lho. Birahi ka lho. Maca. Birahi. Birahi kok birahi. Iki ora arep kuber sita, kuber sita karya aku. Karyane ngono. Apa? Kono lho dak nyanyi kok ya. Karyane sampean lho apa? Karyaku ki akeh. Apa ae? Karyadi karyono. Ngene. Karya ayam. Aku landur kene jujur aku blen tak kandhani. Goblok wis ketuwean ora iso mikir. Aku digo mikir ku wis ora kena. Ora iso mikir anjane wayahe lampu ngiwi, ngopo ngiri bareng sama Mio. Aku iki pakmu lho. Langsung aku coba bok. Wis ngerti ono cilik pian. Ora apa, cilikane kan malah ngeplak-ngeplak ngono kok. Iya, bapakmu. Iya, awake dhewe nembang. Awak tegese tan digawe sirah to, Mas. Nembang sing pertingamu tokno, sing goyanganmu ya tokno. Sobel iki ben ditimbali rene nek. Wis ra iso kerih aku. Duit tak kok. Wis ra iso, kuwi kerih ra iso wis kan. Iki golek enek opo? Gringingan kuwi. Gringingan. Gringingan. Iku malah gringingan. Wis ra iso opo? Jamput. Wis bokong. Aku bengi iki kewirangan tenan. Wis ngono. Karo-karuan anak kewirangan terus dong diwirangnya pisang ngono lho wis. Dong dodo ritek ngono. Lah umpama aku do kuwi lho kok ora yo polahmu. Nyapo? Wis tuwa aku. Udo dusi ngono wis. Ketikane aku mati. Ya we arepe aku mati. Lah jare kewirangan. Bener dong kewirangan kok. Aku mati we ra bakal layat aku. Ora tenan cekek glege lak jeneng nikah salinda cemplung mati ora bakal layat. Kok iso? Ya sik kono kok. Heh, cek yo ngawur nek ora agak. Alam ligat. Ayo nduk. Apa nembang sing ape lak duwe karo cah sing bagus. Ora iso. Ora iso yo karo kowe. Ora iso karo sing kepusing. Lagune apa? Grup vokal kok. Wis sembarang. Grup vokal sih. Grup vokal aja. Jambu alas kae lho. Jambu alas. Wis tok gamelan barang kritik yo iso. Heeh. Iya. Selak iki nganu iki duwete istimewa lho. Sampeyan selak gak iso duwe karo aku samare. Sampe sing lho bebe. Mambu ya. Iya ya. Duwete ra iso kono duwit. Belas ra gawe apa-apa. Sang di batang. Aja pendobakan mati-mati to ah. Riyae. Aja aku sik pengen nikah kok. Kowe iki kudu awet. Tak jago-jago tenan meneh. Ngeling-eling aku nganti kaya ngene iki ya jasane wong tuamu. Dadi panggah kowe iki tak wet-wet. Iya. Tenan ae dikeki apa jenenge? Bura kae ben awet. Formalin. Lah aku mau ceceng loh mas. Iya mas. Jambalas, jambalas. Jambalas, linju. Terus tawur, gelutan. Usung gak saya ini wayang tawur. Sing tawur wayang. Iya mas. Nonton ya, asiden-sidennya barang loh ya. Jambak-jambakan gelungan. Oh iya, iya moga. Iya, jambalas. Duet karo kong ya. Iya ya. Thank you.
kelingan mame. Terus kelingan.